Bismillahirrahmanirrahim. La hadratil ma'alif ya dzal kitab wa nafa'ana bi ummin fudurina bismillah. Ni'matani ma kharaja mawjudan anhuma wa la budda li kulli mukawwanin minhuma. Nikmatul ijati wa nikmatul imdad. Nikmatani utawi loro kenikmatan. Ma kharaja iku ora metu apa perkara mawjudun kang diwujudake kang apa niki mawjudun kang diwujudake Allah, kang diwujudake sapa Allah anhuma saking perkara loro iku. Wala budalan ora kena ora likulli mukawwanin marang saben-saben perkara kang diwujudake minhuma saking nikmatane. Nikmatul ijati nikmat diwujudake wa nikmatul imdadi lan nikmat diparingi bantuan. Terus hikmah menika wonten napa nerangake wonten dua kenikmatan. Ya nikmat loro niki nikmat sing luar biasa. Dadi nikmat sing luar biasa sanga Allah taala sing maringi niki Gusti Allah ya sing napa sing nikmat kalian iki ya kudu ana nggone kula jenengan dalam arti napa ora ya ora kena ora dadi napa lafadzane wajib. Dadi kula jenengan sami duwe kenikmatan kalih niki maksudnya ngoten. Siapapun pasti mempunyai ya. Jadi kenikmatan niki subhanallah. Makanya kula jenengan sami nak ngomong kenikmatan niku kedah eling kali Allah taala. Sebab sumber kenikmatan yaiku sinten Gusti Allah. Niku sumber kenikmatan. Nikmat napa mawon niku saking Gusti Allah. Mboten wonten sing selain Allah taala. Jadi kok sapa pangeran apa sangka liyane Gusti Allah niku mboten wonten. Jadi kabeh niku wontene saking Allah taala. Lan kenikmatan niku wonten wasilah. Jadi wasilah sing paling utama yaitu napa? Wasilah tawassul dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tawassul niku ya kula jenengan sami maca selawat nggih. Dadi donga niku kalau selawat sik. Dadi kula jenengan sami oleh kenikmatan niku napa kudu salat. Niku tawassul. Makane kenikmatan kalih niku napa nikmatul ijad. Nikmat sing di napa arani kula jenengan sami diwujudake kali Allah taala. Dadi kula jenengan sami niki diciptakno kali Gusti Allah niku termasuk napa kenikmatan. Dadi nikmate wong diciptakno. Lah ciptaane niku mboten dados kewan nggih, mboten dados tumbuhan, tapi diciptakno dados menungso. Menungso niku makhluk sing paling sempurna. Dadi napa? Makhluk dimulyakno kali pangeran niku nggih Bani Adam atau menungso niku. Walaqad karramna Bani Adam. Jadi Bani Adam niki menungso niki dimulyakno, diparingi kenikmatan, diparingi napa jenenge kekuatan kali Allah taala. Mari kula jenengan sami nak seumpami diparingi layak kaya kok gak dikai kenikmatan padahal buat aja kok layak wong urip niku wis kenikmatan ya. Wong iso urip sampekan niku napa kenikmatan. Jadi nikmate ambekan iki la haula wala quwata illa billah. Sing iso ngrasakno niku wong nalikane napa sesek. Dodone sesek lagi krasa nikmate ambekan. Ambekane enak longgar ya subhanallah. Jadi nafas ini subhanallah nikmat ya. Nah, ana wong sing sesek mengi ngoten ya lara kabeh wae ya. Nah, dalu ra iso turu. Ambekane ngos-ngosan munggah-munggah. Nah ini subhanallah. Ini kula jenengan sami nak kelingan kenikmatan itu nalikane lair baratan ini salah pikir ora pikiran ya. Nalikane gak along, gak panen, gak payu, gak wis pikirannya positif. Napa pikirannya positif? Positif ini pikirannya apik, husnudzon kali sinten Gusti. Jadi husnudzon niku penting. Karena wong niku nak pikirannya mboten positif ya. Niku cepet tuwa lan cepet mati. Bahayane wong sing pikiran gak positif betul. Makanya iso ndadekno pikiran positif. Pikiran saya keseluruhan. Iku
sing ngolah sinten awake dhewe. Wong liya mboten saged. Disaged ngolah niku awake piyambak. Dadi sing ngolah niku maksudnya sing mikir-mikir, sing angen-angen, sing niku angen-angen ya awake dhewe, pikirane dhewe. Wong liya gak iso. Tiang itu mboten saged wong liya cuma delok tok. Soalnya ra duwe pikiran, ra duwe pikirane kok. Jadi pikirannya itu dhewe-dhewe per individu, ya satu-satu. Dan yang bisa mengontrol pikirannya hanyalah dia. Jadi kalau jenengan sami sing duwe pikir, sing duwe akal, sing duwe otak, iku sing iso mikir lan iso ngontrol angen-angene dia. Ane kalau jenengan sami nalikane ningali keadaan urip susah, rezekine seret, apa-apa bertubi-tubi masalah. Iku nak ningali kenikmatan rupinipun nikmatul ijad, ya, nikmat didadekno kali Gusti Allah, diwujudno kali Gusti Allah tengene muka bumi ini berupa manusia. Niku subhanallah, luar biasa. Ndah niya kula jenengan sami iki nak dadi wedhus, ya. Ndah niya nak kula jenengan sami dadi pitik. Nah, pikirane kudu ngoten. Ndah niya kula jenengan sami nak dadi kucing. Ya. Wis ngoten niku, kucing niku subhanallah, yes. Pitik wis ngoten sembilai bedina, wedhus wis ngoten sami, ya. Lek kewan-kewan liyane, entah liya kula jenengan sami dadi nyamuk atau dadi semut. Nah niku pikirane tenan. Lalu alhamdulillah Gusti Allah ndadekno kula jenengan sami apa menungso. Dadekno wong. Nah menungso niki raja ning alam dunya niki. Menungso ini sing berkuasa, semut itu kalah, nyamuk itu kalah, pitik itu sembelai, ya, wedhus ya sembelai, apa yang gak dilakoni menungso. Nah ini krono ngaten iki suatu kenikmatan sing luar biasa. Dah kula jenengan nami ing angen-angen. Ana nendah ya seumpama kula jenengan sami dadi iwak piye. Ya ngoten dipangani ya karo menungso. Nah, makanya sing mangan iwak ya menungso. Sing jukuki iwak ya menungso. Iki kabeh menungso. Jadi kelakuane menungso kabeh. Sing ngentekno napa sembarang kalir ya menungso. Nah, ini saat ini kalau jenengan sami ningali perusahaan kuwabe sing ngentekno menungso, gunung diprawasi. Sumber alam dijogo ya. Iki menungso kabeh sing ngentekno. Mboten nonton kewan sing iso nglakoni ngoten, mboten mau. Sing iso muber ya menungso, sing iso napa jenenge ngubur ngisor sampai ribuan napa meter niku ya menungso. Kabeh niku kenikmatan saka Allah Subhanahu wa taala. Makane kula jenengan sami nek dadi menungso alhamdulillah. Senajan to piye-piye wae tetep napa alhamdulillah. Ini kenikmatan ya. Nah, niki carane ngoten. Dadi ana cara iso nglipur wae. Dadi bisa menghibur diri tatkalane kathah permasalahan, tatkalane napa seret rezekine, tatkalane nggadahi napa mawon ya sing wonten tengene awake. Iku iso dadi hiburane niki iso nglipur. Jadi serasa mikir ada mikir tempat ibu mikir mawon, alhamdulillah aku sudah dadekno menungso. Wis niku tok niku cukup lho. Lebih dari cukup nak kula niku. Ya alhamdulillah kula jenengan sami dadi menungso alhamdulillah. Subhanallah. Nek wis mikir dadi tumbuhan ya, nek mikir dadi watu, dadi tanah, didaki mendino. Watu yang dikepruki mendino kayu. Nah, ini wabah ini gak ada apa-apanya menungso ikilah yang raja. Itu raja ini napa menungso sing nguasai kabeh ini menungso alhamdulillah kula jenengan sami. Mane nalikane ngaten iki dadi senjata, dadi penyemangat urip. Nalikane harus arasen karena rezekine seret malah gak tidur harus arasen lemes ya. Nah ini semangatnya alhamdulillah aku didadekno menungso. Semangatnya aku ora didadekno kewan, aku ora didadekno tumbuhan, ya ora didadekno liya-liyane, tapi didadekno menungso. Ini alhamdulillah. Jadi semangatnya mriki. Nalikane loyo delok ningali napa ila nikmatillah, ningali marang nikmati Gusti Allah rupinipun nikmatul ijab.
Jadi nikmatul ijab ini subhanallah ya. Makanya kula jenengan sami ini sadurunge lahir niku gak ono ya. Terus kula jenenge napa jeneng tahun 1987 saderenge ini mboten wonten. Ya. Jadi saderenge kula jenengan sami lahir gak ono, gak ono jeneng ya gak ono apa-apa. Tapi nalikane lahir nembe wonten jeneng. Dadi ku nikmat kelahiran. Ya. Ane nalikane lahir itu dibanjai, diakikoi, itu dibanjai. Soalnya tasyakuran seneng, wong tuane seneng duwe keturunan, duwe anak. Ya, karena kenikmatan luar biasa. Ane nikmatul ijab ini betul wonten sing ngalah-ngalahno kenikmatan iki. Wa nikmatul imdad sing badane wonten yaiku napa kenikmatan diparingi bantuan. Sing maringi sinten Gusti Allah dibantu nalikane berlahir perocot ora dibena kali pangeran ditulungi tulungane lewat wasilah wong tuwane ya kali tiyang sepah diopeni dirambut ya soe diopeni kebutuhane lah iso kok bayi perocot tapi pergawe apa ya mboten saged mulai kebutuhan dhewe ya mboten saged piye carane mlaku ora iso berangkat ya mboten saged. Apa yang tias, ini seperti kemauan, buk kemarin gak iso nanti. Akhirnya kali Gusti Allah dibantu, bayi ini mau dibantu wasilai yang makanya orang tua itu subhanallah. Jadi hormat tenanan kali yang sebaik. Sebab nopo itu wasilah imdad, ijab wal imdad. Nah kronologi ini pulau jenengan sami nalikane ningali keadaan sing kados menapa. Ini kita syukuri subhanallah, syukuri barang pangeran. Membalikna yaitu apa kudu duwe pikiran positif, kudu duwe pikiran husnudzon. Nah ini penting. Jadi husnudzon kali Gusti Allah, husnudzon kalian sekitar, husnudzon kalian awak dhewe. Jadi berbaik sangka, pikiran sing apik. Wong nak pikiran apik niku ya selawase niku dadi apik. Penak pikiran apik penak enteng, gak abot. Nak pikiran kusnudon itu abot, ada beban sing wonten tengene pikiran. Ane beban ini nak pengen dekne waras, pengen dekne napa jenenge stabil kehidupane, ya diculno wae beban. Menungso ini mboten kuat. Mikul beban yang sakmo wonten abote itu gak kuat. Itu diculno, dipasrah. Mane kula jenengan sami nalikane rukuk, nggih, rukuk niku perlahan-lahan beban sing wonten tengene gegere niku luntur sithik-sithik. Beban napa mawon termasuk di dosane. Dosane sithik-sithik napa luntur. Engko nak nalikane sujud niku samblek kabeh. Nah, diceblok kabeh saka gegere niku napa ceblok kabeh marang ngisor. Wis ora nyekeli, wis ora ana beban napa-napa. Niku logikane ngoten. Makane wong niku karepe nak pangeran iki Gusti Allah ngersakno wong iki nak iso niku ganti pikiran happy, itu seneng terus kudu gembira, kudu menjalankan hidup ini dengan nak Quran niku nggambarno ganti napa wonten dawuh niku ibadur rahman, dawuhne napa ibadur rahman. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Jadi ibadur rahman niki kawulane Gusti Allah niku nak melampah ke jene bumi. Maksudnya urip nek dunya niki haunan. Haunan niku enteng. Haunan niku tanpa beban. Tanpa beban ini maksudnya nopo? Jadi duwe beban, duwe tanggungan, duwe tanggung jawab, duwe dan lain sebagainya. Akeh dadak minyak ini kuwana. Tapi rumangsa dekne kawulane pangeran akhirnya kau kabeh dipasrahno kali Gusti Allah. Diserahno kali pangeran dinyohno kali pangeran niki lho Gusti kula mau mikul beban nih. Jadi dipasrah. Karena tadi salah pasrah kali Gusti Allah. Ya. Pasrah karo pangeran itu penting. Soalnya kalau jenazah gak kuat, tapi mikul beban sak piro kuat, mboten kuat. Mikir awake dhewe ra kuat kemudian karo liyane. Ya. Makane kabeh beban niku kedah dipasrahno kali Gusti Allah. Mu enteng awake enteng, pikirane enteng, wis ra ono pikiran apa-apa. Jadi kabeh bali diserahno kali pangeran. Tapi ngeten iki ya abot amrat. Mboten saged sedaya tiyang iso. Nah, tiyang sing saged niku sinten? Ibadur Rahman. Ibadur Rahman iki
sinten kawulane Gusti Allah. Ibadur Rahman niku kawulane Gusti Allah. Ibadun niku abadah niku nyembah. Berarti identik kali dekne niku nyembah kali Gusti Allah. Dadi ibadur Rahman niku kawula sing nyembah kanjeng pengiran. Nyembah berarti napa salate ya sregep nggih, posone nggih, dilakoni Ramadan nggih, terus wiridan donga-donga liyane apa terus pokoke maca Quran dan lain sebagainya. Ibadah niku sregep. Niku jenenge ibadur Rahman. Makanya ibadur Rahman niku nalikane urip nang donya niku haunan niku enteng. Enteng itu tanpa beban napa-napa. Senajan dene tanggung jawab akeh. Senajan dekne niku bebane kathah. Pikirane nek ndi-ndi senajan, tapi anggapane enteng. Karena apa dekne duwe Gusti Allah. Dadi wong nek duwe Gusti Allah ngoten. Pikirane mboten aneh-aneh. Nek dekne duwe Gusti Allah, tetap menghadapi kehidupan ini dengan enteng, dengan ringan tanpa ada beban. Padahal bebannya nopo kan. Ini kenikmatan niki wau sing pertama nikmat wujud. Nikmat kula jenengan sami diwujudake kali Gusti Allah, diciptakno kali Pangeran dadi manungsa. Terus yang kedua napa nikmat kula jenengan sami diiwangi kali Pangeran, dibantu. Kabeh niku dibantu karo Pangeran. Mboten wonten sing mboten wonten tanpa terkecuali. Kabeh makhluk ini bantu kali Pangeran nggih, kabeh sedaya mawon gak ono sing gak. Sampai wong sing gak iman iki tetep diwangi kali Pangeran, dibantu kali Gusti Allah. Uripe kebutuhane kabeh dicepaki kali Pangeran, didawisi tanpa terkecuali. Nah, makanya tiang sing iman niku paham ngeten iki. Ya, gak iman niku gak patek memperdulikan model-model ngeten iki. Tapi nak tiang sing iman dene paham mengetahui akhirnya angen-angen terus ngeten iki didadekno prinsip hidupe. Nanti prinsip urip. Aku nak urip kudu ngene, kudu enteng, pikirane kudu dilosno, pikirane kudu dientengno. Nah, di beban napa mawon kudu diserahno kali Pangeran. Nak pikul dhewe aku ora kuat, serahno kali Pangeran. Karena Pangeran bantu, ya Gusti Allah niku siap membantu. Ya. Jadi kira Pangeran cul tangan ndak. Gusti Allah niku siap membantu kula jenengan sami 24 jam. Ya. Dadi ana layanan biasa nonton layanan online 24 jam. Iki sami Gusti Allah ya. Jadi layanannya Pangeran 24 jam. Ya. Dilayani kali Pangeran, dibantu kali Allah Ta'ala. Mesti dipasrahno kabeh apa? Napa jenenge kesusahane napa? Kesulitane napa? Dipasrahno kali Pangeran. Karena tenggene Islam wonten istilah napa? Dene tasawuf itu tawakal. Nggih, napa tawakal? Tawakal niku napa? Artine pasrah. Jadi pasrah bongkokan kali Pangeran. Tawakal ngoten niku. Makanya yang tawakal ini modelnya wonten kalih. Sing pertama tawakal wong umum. Wong umum niku wong awam, wong biasa nggih kados kula jenengan sakniki. Tawakal wong umum niku pripun? Tawakal wong umum biasa niku dekne contoh masalah rezeki. Tawakal ini tetep dekne pasrah kali Gusti Allah, tapi kudu tetep usaha. Ana usahane. Usaha nak pengen rezeki yang bergawe napa mawon, entah berat, entah ringan, entah model piye wae terserah. Sementing dia bekerja, ya. Iso miyang, iso dodolan, iso dadi pegawai, iso tani, iso macam-macam. Pergawe niku napa macam-macam. Sumbernya terserah, sementing halal. Intine napa halal. Aja sampai njupuk sing haram. Haram niku mboten hak ya. Pokoke perkara sing haram niku mboten hak. Kula contohake tenggene napa jenenge sing kathah niku sakniki ngene pegawaian, kepegawaian. Jadi nak pegawai niku biasanya kan ana apa jenenge apa niku nak arane gaji pokok, gaji sing pas. Dia ana gaji sak monten. Contoh sama gajine 2 juta. Nah, gaji 2 juta niki oleh sak dan delala kok gaji 2 juta ini iso tuku mobil mewah, iso omahe mewah. Ya nek dihitung itu enggak pas, berarti duit konti, agak jelas. Nek ngoten ceritane ngoten. Nah sakniki fenomena ngoten niku akeh. Model-model ngoten iki napa
Nah, duit sing halal atau haram, akeh-akeh ya haram. Karena gak sesuai karo nang kecuali nak dekne adol tanah. Nggih, benten malih. Jambake nak maling selama warisane akeh didol tanahe ya iso niku mewah-mewah ngoten. Tapi nak mboten gadah napa-napa kon nol delalah gaji sakmono kok oleh sakmene. Nah, berarti benten. Nah, ini sing harus dihindari model ngeten iki gak oleh. Pedagang di sana ya, pedagang ini gini bodoh ini gini nama sih takerane ya hitung-hitungane ya, ini bisa sampai pulang jenengan sami membiasakan sesuatu yang tidak baik. Nah dengan dodolan ya sudah sampai pokoknya kecurangan tidak bisa dihindari. Sebab ini termasuk ini nopo ya tawakal tapi bukan ngeten iki carane. Ya tawakal niku tiambake mergawe sesuai kali syariat ya. Pak Dawonten hasilnya dipasrahno kali pengen. Contoh kados tiang miyang niku nalikane miyang ngalor, nggih. Tetep usahane nopo ngalor nih golek iwak. Nah, nalikane nok tengah niku wis pokoke bismillah tawakal. Wong jenenge jaring dilebokne gak ero iwake ana ora mboten semur. Pokoke tawakal ditarik. Muga-muga iwake akeh. Handelalah ya iwake ya akeh. Tapi wonten waktune delalah iwake sithik. Berarti nopo iki tawakal. Tawakale wong niku tiyambake mboten napa mboten berubah. Dadi mboten napa jenenge akeh utawa sithik hasile niku tetep mboten berontak. Akeh niku wis seneng, sithik ya tetep napa seneng. Niku tawakal. Tiyang tawakal modele ngoten. Nggih. Dadi pasrah tenanan. Dadi nek nalikane pasrah niku hasile piye mboten ngersuloh. Ya mboten muring-muring, kok hasilnya apik alhamdulillah, gak ya tetep alhamdulillah itu jenenge napa tawakal. Nah nak tawakal itu yang khusus, tiang khusus niki tiang-tiang sing pancen napa manase ini dia ditoto kali pengiran. Jadi atine ini pancen ditoto kali Gusti Allah. Niki tiang sithik mboten kathah. Tawakal wong khusus niku napa? Tawakal niku tanpa damel. Diambak ini tawakale kados manuk ngoten niku. Tawakale manuk niku pripun? Manuk niku mboten gadah pikir, tapi dekne miber wae. Ya mboten mudamel, gak mergawe apa-apa, cuma miber. Ah miber niku nalikane ana apa panganan diampiri. Wis ngoten mawon, miber nalikane panganan diampiri. Kok bariku mulai. Ya niku tawakale wong khusus niku. Lah tiyang khusus niku nggih mboten butuh donya pancen dekne. Butuhnya namun Gusti Allah. Tur boten nonton pikiran aneh-aneh. Ini pikirannya subhanallah. Kula contoh ake tenggene guru-guru kula. Wonten salah satu guru kula niku cara kehidupan dunia ini tercukupi. Bahkan lebih-lebih. Nalikane beliau nanti diundang seminar tenggene Prancis. Jenenge undangan internasional niku wis koyo wong Indonesia ngeten iki, amplope gede, nggih. Nah, biasa ngoten iki biasa, amplope gede. Wonten sing cerita nalikane beliau diundang teng Prancis langsung oleh duit miliaran. Disangune napa miliaran. Sepeser pun mboten dipendhet. Dadi duwike niku dibagi-bagi kali murid. Dibagekno karo mahasiswa sedaya. Pokoknya gak ana sing dijukuk babar bisa. Nah di sini wong tawakal model ngoten. Jadi pancen dunia ini mboten nonton napa-napa. Nah niki tiang napa tiang khusus. Makanya kenikmatan sing kula jenengan sami oleh sanga Allah taala aja sampai kula jenengan sami niki ndadekno nalikane mboten diparingi kenikmatan terus suudzon kali Allah taala. Carane napa? Yaiku nalikane kok mboten diparingi along, mboten diparingi laris nggih, mboten diparingi panen, ningali kula jenengan sami ningali tengene kenikmatan diwujudake kali Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan kula jenengan sami niki didadekno menungso. Niki kenikmatan sing luar biasa ya. Ya mungkin-mungkin mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing tetep napa sregep ngibadahe ya ranten eling kalenan kenikmatan sing diparingake kali Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاكرا حمدا حمدا يوافي نعمك في مزيدا يا ربنا لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنفعنا في الدنيا والآخرة زدنا وانت زدنا بالله زدنا رزقا زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك ورحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وغفر صدره بك وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.